Ini Kang, tas kondi. Biasa sarapan. Tas cukur kayak tak? Sapa nyukur? Gaplek. Gaplek. Nang endi? Ngomah kene. Ning omah kene. Rene bocah. Heeh, di. Kene lingkuh kene iki lho. Sitok edeng dikai gedang Mbah Salamah. Terus maju, cagak maju. Ki dinglike rada nganan. Ngomong-ngomong obat. Ngarepmu dinglike. Ngarep. Ya ngomong-ngomong obat. Si muni ora. Gak, ngarepmu iki tangan. Ah, wi. Ini. Nah, Rodok anu no nengen no manu muntir nengen. Lah. Nya iki. Gedang. Tok eding. ya. Kayak Mbah Salamah gedang sepet. Oh iya. Gedang sepet tapi kok legi. Iku mateng. Matenge. Kabeh gedang lek entah ora sepet. Kematengan kok. Legi. Matengen legi. Malah blondot kok. Dioncek ra kena. Jam piro lek nyukur? Ya ini gini. Anu ya maune petok ning dalan ya. Gak moro rai. Nah, dhisik tak omongi. Heeh. Yo pas ngetari zakat ya. Rodok mencong nengen ya. Rodok padang. Ya. Ya, pas. Ya. Pas ngeteri zakat. Ya, heeh. Sampeyan cukuran aku ngono. Heeh. Isuk ae tapi ngono. Yo sembarang kena wong lek apa nemen yo metu. Heeh. Nek ya ini ugong. Lah iya terus rene Heeh. jam 09.00-an. Wis jam 12 munggah metu pisan. Lah yo di acara Heeh. ngene yo iso yo sehat tenan nek gelem metu. Iya. Ya iya. Pengganti acara lawas biyen. Penggantine kuwi yo. Heeh. Ya iya. Cukur cacah apa gunting biasa to? Gunting. Gunting biasa. Heeh. Aku sawi ra petok gaplek ya. Mbuh nek tidur anune metune ya. Mare ning omah ning ngandi omahe nek langgare ya. Heeh. Dadi ra tau rene. Ora. Heeh, ning langgar kono malian. Jere malah malah petok. Jere jarang kok. Heeh. Jarang ning langgar malah. Maune biyen kan kerepadan ning langgar kene. Heeh. Rame. Ya iya kono andine eneng. Subuh ngene wis Allahu Akbar ning kene. Ya iya. Saiki ra iso ya. Saiki wis ora enek. Ya iya. Subuh ya mesti to mbiyen gaplek. Ya mesti. Ya aku ya semangat kok ya. Heeh. Bahasa dene wong iki ya rada anu aku. Ora tau rene wis tak semangat. Rada kendo radoan. Saiki magrib ora tau ning magriban ning langgar, Ya ora. ning omah. Ngomah. Subuh ya ning omah. Heeh. Biasane subuh ya metu sampean. Ya saya nek penyemangate. Heeh. Bosan kali dadi kanca gitu. Kendo to. Aku ra rene apa rong dina to? Heeh. Kemas aku wis sedina. Ya rong dino. Bae rong dina. Iya. Kayak ngombene anu pitik. Oh iya ya. Ora kayak sore anu glek ramban. Ramban. Wis mapak ganti. Mapak ya anak awan. Yo jalane dandani to. Heeh, sing etan barang ya ana. Ora. Heeh, aku kaget lho lah. Diingi lekase. Heeh. Aku liwat isuk iki mang to sian. Aku lho. Waduh. Nabrak anune. Iya, heeh. Jeru lho Kang kan. Nabrak rambu. Wah. Alon-alon lek kok kula nenek motor alon-alon. Dadine angger mlaku nang golek kenteng dhisik. Heeh. Ya lek. Marae tas nibakne wong ning kono. Heeh, urane di dandani kuwi. Tak ngenteni nibakne wong kok dandani. Lah iya lah. Lah. Rendang cak. Kuwi andinge Pak Gisrah urung. Ya ya kuwi. Oh, ya wes. kuwi, wong. Berarti sampean rong roh. Dingi. Andinge Mbak Isra.
Iki mang wis jaru isuk berarti prandiki sore to. Heeh. Kok kurang ya sik kuwi Oh ya kuwi oh. diingi. Wis ya. Lek sing kulon cek dienteni garing, lek wis garing sisih lagek sisihe. Oh, heeh. Iku kono iya, Sok. Heeh. Ya sing lor aku penak, sing kidul susah aku. Mare arahe. Heeh. Dadak nyebrang ngalor. Ya iya lek sing diduduk lorne lah ora pengaruh. Iya. Kan metune mangga kidul. Bangga. Pak salah nunggu kau mulai. Lah mulia piye? Eh? Sing diduduk sing kidul iki mulia piye sampean? Yo ngrayai plakat. Nurut ngono. Golek kenteng isik terus nyekel kenteng ngono. Lah ya. Engko kepleset nggak ora nyekel kentenge. Heeh. Aku. Kayak motor yo ruame yo. Lah nyekel kenteng kan aman. Wis nek patokane. Wis. Ora ra nyekel beh. Engko kentenge kesasak lho. Pedhot malahan. Iya. Lah iya. Lah nahan abote wong ora mak jedil ngono. Peh. Ora dicekel. Guru rumput Jepang kok iki. Lah iya. Kecuali kentenge padha plakate ngono mbuh. Heeh. Kuat engko. Kuat. Wis nang di mana? Ya iya, marai kentenge rumput Jepang. Nahan wong ora kuat iki jedil. Iya. Dingin mulaimu kaya sore to kan? Heeh, sore. Wis bar magrib kok mah. Yo, heeh. Sore men ya banggan. Marai arep cepet dadi goleki kenteng barang. Suwi. Suwi. Yang krokmu aja suwi ning anu aloka. Heeh, ya nih. Lah umat jagongan karo cah mlaku-mlaku, mlayu-mlayu ya. Sapa lho? Yo wis kenal Bayu barang ya. Lanang wedok. Lanang, Sapa? cah loro. Cah endi? Jabatan apa Yo kenal saman barang ya. apa adoh? Empuh kuwi. Untuk anu ya. Sosok Yaya barang, Iya. sosok Didot. Heeh. Tegas. Tuh. Heeh. Sosok ya teges. Sapa sing ngomong nih? Ya iya. Apa aduh? Waduh, suaranya kayak Yudi. Heeh. Waduh, oh. Aduh. Kayak Yudi yang modelnya suaranya. Heeh. Waduh. Kasih tau ini mbok. Oh, kalau kayak Yudi aduh iya. Iya. Kayak Yudi. Aduh. Kayak Yudi. Melayu-melayu ya kan. Heeh, melayu-melayu. Aduh terus sapa jenenge Yaya Heeh, kayak ya. karo Didot kuwi. Heeh. Jadi Larono anake Pak Puji. Oh iya. Sapa jenenge? Anake Pak Puji. Puji iki Oh, sapa jenenge? Wahyu. Wahyu, heeh. Oh, apa ya Wahyu ya? Biasane ya Wahyu. Oh, Wahyu. Nah, ngaler tok jemplok. Heeh. Mesti cetok aku. Hmm.